Ya Allah. Riko teko lunga rende. Teko jam pira Riko lunga? Jam 2 bengi. Lunga. Ya, teko ngendi? Teko nganu nggone Mbah Rusdi. Lah ngopo jam 2 bengi lunga? Ndak jam 2 ya. Jam 2. Yang njukuk wungkal iki. Lah kok njukuk wungkale sapa kok yang enak nggo apa? Kayak ngaca peso. Nggo ngasah peso. Heeh. Nang apa peso mikirke peso? Ya Allah. Riko nek kelayapan kok ngono medeni wong tak kunci sih Riko. Jam 2 bengi Riko lunga-lunga kaya wong ilang. Jam 2 bengi. Lah temenan Nyong. Jam 2 bengi. Jam 2 lunga-lunga. Tak delok emang ra ono CCTV apa? Ewe kok panjing. Engko ki Nyong nganggo mantol arek goleki Riko. Oh, Ki nyos nganggo mantol, goleki Riko. mantap ndak? Oh, ki weruh apa ora? Oh, pikirku ilang. Ilang. Arek tak laporke polisi nang endi mbokku ucul. Oh, aku mau lewat golek blonjo apa ora? Hah? Lewat golek tuku jajan apa ora? Ora weruh. Ora weruh. Ora weruh duwite. Alah bel. Oh, jam 2 bengi ucul. Sesuk meneh ra pareng lunga-lunga ya. Mlayu-mlayu. Men. Krungu apa ora? Krungu apa ora? Hah? Sesuk meneh aja ucul-uculan jam 2 bengi ya. Ora. Bali monceng wong ke mau duduke tekan kono. Sapa? Mbok ora apal. Oh. Kebetulan lela. Mama omongnya ora pacar ngono. Golek Riko. Sesuk nek ucul-uculan tak keplak Riko. Awe tengake. Ya.